Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Wabarakatuh. Aturaken sedaya. Nggih, panggatang sedaya. Dan dugi tempapan kula amargi boten mangertos Nggih ngapunten kaya istilah menawi nembe saged dugi mriki tindak mriki silaturahmi wonten dalem panjenengan niki sedaya putu buyut ngaturaken ngapunten menawi sengaja lan boten wontenipun boten mangertos dipun ngapunten. apa kanthi nilai manah ati ya mungkin takdir sing kuwasa lagi anu sing tekan ya mungkin sing mbok ngerteni mbok kenali gampang selo Nggih ngapunten ya ora menawi putu-putu niki do boten pati nggatekke anggenipun silsilah. Niki nggih wonten saking Jogja. Sedaya tadi nyambung silaturahmi tadi DP nyedak kalih leluhur sesepuh. mugi kabeh nyate kanthi ikhlas batin ora ana sing grenjeng retek ana unek-unek ati aja nganti ketum aja nganti gelo nek wis diniati Nggih, pangestunipun. wong sing teges nak iya aja pose belajar teges belajar ngerteni atine iki dombok dandani kabeh iki Nggih, pangestunipun. ya sing kuat dong nampa kahanan ya jaman ya wis murah ya alhamdulillah isih ana sing tunggu ilmu ingkang minulya Nggih pangestune sesepuh sedaya. Menawi niki saged beto ilmu-ilmu kalimah ingkang dipun ajaraken guru-guru saking wilayah barat. dicekel sing tenanan ilmu iki wis langka besok bakal punah besok bakal dadi cerita nek biyen ana ilmu sing ampuh sing dahsyat ilmu sing ora tanding ilmune sing diridhoi para leluhur ingkang mulya Nggih ngapunten niki nyeluk Mbah mboten apa-apa nggih. Napa pripun Mbah Buyut napa pripun niki? Oke. Mbah Sanggah nggih. Kok nggih. taseten iki kula mewakili Nggih. mangke teng mriko teng kene selo teng kene Pak Tarub singgah Tarub kene Pak dan jalan Nggih. ya ora iso ngobrol omong berkokono oke sing kuasa Nggih. Nggih ngapunten niki kesuwen anggenipun angsal informasi. Njenengan lek ngentos-ngentos. Awal wau belum saja mungkin tadi dia lagi ketemu saya Nggih. kabeh yo oleh ribut Niki ngapunten rencang-rencang nika mriki silaturahmi
nggih silaturahmi kalih panjenengan ngejak sesepuh leluhur niku nyuwun pangestunipun nanten nglampahi gesang wonten alam donya napa ribet-ribet enggal padyang niate dikerjani wis sabar cedak marang Gusti sing arang-arang salat disembah itu nglakoni raketan sebisa ora apa-apa sinau ora ono telat nggih yo nak duwe hajat yo nyedak yo aja menapik nyedak yo golek itu kok cedak apik-apik kurang bagus nggih ya sepurone omong aku rada kasar tegas ya ora basa karo men kah cilik-cilik kang canggah utek-utek ya nek sing dadi rahmat Gusti Allah dipun Gusti Allah sesuk dun nggawa ilmu ingkang minulya nggih wonten ingkang wigati napa mboten niku sederek-sederek sing beto apa kanca-kanca mriki ingkang Jumadi Pak Suwar Pak Demar Pak Mu'i niku Mas Yudi garwane anake buat piyambak kalian ingkang sering berseken mriki ya dik maklum aja diomong wis kapok mungkin keadaan kono yo kepiye yo nak pengen nyedak yo yo mungkin jenengan sing luwih paham dan Nggih. pengarep nggih yo koyo ono sing nggih mesti ono sing ngarep yo buntute ngeyel nggih sing sabar sing kuat atine panjenengan sing terus ngarep nggih pangestunipun yo kabeh dipilih nggih Gusti oleh amin kabeh nggih Nggih, Mbah. nggih amin amin ora tak beda-beda Nggih, Mbah. Gusti Allah mriku amin apa sing mbok perjuangke Amin. gegem sing tenanan nggih ilmu iki ilmu pancen ya Allah sampun nampi jenengan kala wau ridhoilah kabeh amin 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 kau amin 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 aku lakon tak mesti nggih nggih mergo ora polahe menungso semua karo nggih Surabaya iki sing nggih pertama bareng sedikit kajian urung ono sing nemen koyo nggih matur suwun nggih sami-sami kabeh mengko sebagai landasan nggih sami supaya aku bisa harus ngopo kanthi tetap kanthi tanggung jawab sing wis tak lakoni niki wau sampun katan apa dereng dang mboten mriki le nyukani mampu sing jenengan sukake kanthi ikhlas nggih kebak ora ikhlas aku yo nggih sinte ikhlas iso ono manfaate tunggu
duduk kesel Nggih. sebab berjuang Nggih. kok kono dewe juga berjuang akan kono Nggih. Nggih. di bulan ini esok dadi semangat Amin. goyo dumampiro kae sing siji kok matus Nggih. mulai ngerti ta sampe Nggih. liyane itu patus Nggih. kento mati kesel Nggih. Nggih. wonten mawon iki matur sembahipun ora esok Nggih, napa-napa. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Waduh banter-banter Oh, nggih. hati-hati Nggih. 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 ojo doyan Nggih. Nggih, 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 nggih. Nika ngapunten. Garwane sing niki teladan niki kan duwe angen-angen nika pripun nika. Nggih. Nggih. kon luwih cepak karo sing kuwasa Oh, nggih. yo el Nggih. raketan sepisan raketan pintu yo kaya apa perjuangane yo mungkin iso enteng-enteng apa sing dijangkau Nggih. kanggo niate si bocah kuwi yo pengen dadi sing Nggih. lalu bangga wong tuwa iki kono yo belajar anak-anak yo yo lek Nggih. oh walon-alon Niki Jakarta lajeng nderek mantun mboten saged. yo keadaan suami oh seneng Mbon nggih. yo ngerti Nggih, nggih. panas tuh Nggih, amin kula tampi. hindai nama rindunya omong hindai Nggih, Mbak.